Asih-sih wilasaning Gusti ingkang sampun rumentah saha kanugrahanipun wonten ing kalenggahan siang punika piyambakipun Bapak Sutarno sak keluarga kepareng ami suda siwi amalaken putri-putrinipun wonten ing kalenggahan enjang punika wonten ing kawitan kanthi asesanti Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman kawilujengan suwin karayon mugi tansah kasarira kasandang lan kajiwa khususon keluarga agung penyambun Bapak Sutarno dalah Ibu Sri Ngatmi Sakutra. Wonten ing katenggahan siang punika niki kepareng ami suda siwi ambolaken putra putrinipun ingkang kasisilipun Roro Ayu Supriyanti ingkang kepareng kajatuk rami piyambun Bagus Roid Sarip Afif SPD putra jalu piyambun Bapak Sri Widodo para peponden para satria negari ingkang saudu dados pandam pandeming kawula dasih para bini sepuh aji sepuh ingkang pantes sinungkeman para tamu sinedhan kakung Sumawa putri ingkang satuhu luhuring budi kepareng kawula ingkang pareng ngaturaken rut-rut adicara pahargyan wonten ing siang punika murih wiwit purwa madya tuwin wasana tansah manggih kawilujengan hanamung langkung badhe kawulasaken rut-rut adicara pahargyan wonten ing siang punika ingkang sampun rinacik rinumpaka dening para kulawangsa. Nun injih. Mangga adicara kang kapisan lumarapipun temanten putri wonten ing sasana pahargyan ingkang kakantipun Ibu Titik Purwaningsih dalah Ibu Nunik Safitri ingkang sakmangke lolonan tumuju wonten ing kursi rinengga kajengaken rahipun temanten kakung kadherekaken Besan Sutrisno sadalah pangombyong kalajengaken adicara pasrah tinampi wonten ingkang kepareng pasrah piyambakipun Bapak Lurah Sugianto Esos laju ingkang kepareng nampi Bapak Tarmin. Kula bali ingkang kawereng pasrah piyambakipun Bapak Muhammad Taslim laju ingkang kawereng nampi piyambakipun Bapak Lurah Sugianto Esos kaapit piyambakipun Bapak Tarmin dalah Bapak Warno. Paripurna adicara pasrah tinampi kalajengaken adicara panggihipun temanten sarimbit ingkang kepareng meratitisaken saking juru rias. Paripurna adicara pasrah pinampi saya panggih temanten sekalian kalenggahaken wonten dampar rukmi Kalajengaken adicara waosan pandonga syukur ingkang samangke kasarira piyambakipun Bapak Haji Sutrisno. Paripurna waosan pandonga kajengaken njenji adicara lepas lajeng njenji saking Karang Taruna Makarti kajengaken saking Pramu Ladi saking Katring Kurnia. Paripurna adicara lepas bujang kalajengaken inggih sungkeman utawi pangabekten ingkang kapretesaken piyambakipun Ibu Juru Rias wondene ingkang kepareng lolos dhuwung panjenenganipun Bapak Sukeni. Sasampun lembah kanthi prayogi sampun saatawis wekdal. Kalajengaken adicara atur pambabyarja yuwana ingkang kasalira piyambakipun Bapak Wagimin jumenengipun kasumbil piyambakipun Bapak Suyono dalah Bapak Saudara Arianto. Paripurna pratandha paripurna bilih pinanganten sarimbit Rama Ibu dalah besan sampun jegar saking palanggah tumuju wonten ing wiwaning pahargyan ingkang kepareng nguntapaken konduripun para tamu kakung sumala garwa ingkang paring jegaraken panjenenganipun Ibu Nunik dalah Ibu Titik Purwaningsih. Mekaten para lenggah kakung sareng putri menggah rut-rut ing adicara pahargyan wonten ing siang punika. Hamba bilih wonten ing ewa-ewane adicara kunjuk dumateng para-para ingkang kapiji keparenga tindak wonten ing sasana panyera swara. Nuwun saking keparengipun panjenenganipun Bapak Sutarno Sagotrah. Mugi panjenengan pinaranggah nganti mardu mardi penggalih ngantos sak paripurnaning pahargyan wonten ing siang punika sinambi angrantu tumapak ing adicara ingkang badhe wedhar wonten ing siang punika. Sembaka nuwun. Para mebudi dharma ingkang pantes sinudarsana nyuwun kawigatosan kunjuk dumateng piyambakipun Ibu Nuni Safitri dalah Ibu Titik Purwaningsih kepareng meratisaken jengkaripun temanten putri saking sasana Pararemen ingkang samangke tumuju wonten ing wiwaning pahargyan kepareng kalenggahaken dampar rinukmi. Sepinambal kunjuk dumateng piyambakipun Ibu Nuni Safitri dalah Ibu Titik Purwaningsih kepareng meratisaken jengkaripun temanten putri ingkang samangke kepareng tindak wonten ing sasana pahargyan ingkang kepareng kalenggahaken wonten ing dampar rinukmi.